yoga lah yoga nom-noman ngene iki. Lah semangat. Semangat wis pokoke tenan nak yoga nom-noman iki wis alhamdulillah. Tasik nem sedanten Pak Pur. Alhamdulillah generasi penerus. Nggih. Nah, yo aku lek ning kene iki tuwek dhewe lho, delok. Alah alhamdulillah. Kiwat tasik nggih. Alhamdulillah disyukuri ya wis pokoke. Tapi jiwanya tetap muda loh Pak Pur. Jiwanya harus tetap muda. Nggih. Nah, iya. Aja ngono ta, Mas. Ya aja diganggu to. Ngupah sing nyanyi bojone diganggu. Bojone sapa? Mendak boyo Berhibur bersama Jaranan Campur Sari.